ono kasino Indra Cak Suki digoyang dong apa kau coba melempar manggis kau lempar aku dapat kau coba melamar gadis kau lamar rodo ku dapat mama zaman edan wong tua rapi berawan ya iyo kok giloni bututi ake uluni lek dikoyang ser aduh penai iki piye rapi berawan oke mama digoyang ser brodol rambuté nggih gendinge njaluk gending manuk cucak rawa nggih Pak Lik Suprayana nggih menika gending telahir teng wontene tarigan Durung Banyuwangi amargi waktu sampun cukup ayo genduk sing ayu-ayu Mbak Siti Nurjana bali nang panggonane kotake digawa kena digawe sangu nang Padang besok lho yo